Tenang. Yo, yang punya CSA. Temannya mana lagi temannya? Ajak dong, ajak dong. Iya. Yang kowe jaluk lebih banding aku singali. Namanya siapa Mas? Wis mati rasa. Faisal. Temannya mana? Bang Ul. Aji bangun. Aji bangun. Tresnanmu. Temannya mana dong? Aja makan Monggo Pak Haji. karo selendangmu. Selendang biru Bang Faisal. ngono ning pundakmu luntur. Pak Haji bangun. Ayo Bunda, ayo dong, cus. Ayo sini, sini, sini. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Terima kasih. Lara bakal balik ning tanganku hilang bareng rasa Mau nyanyi? tresno. Mau nyanyi? Hey. Mau nyawe? Boleh. Yo, yo, ayo, ayo, jasmana, Ceraboto Production. Haji bangun. Yang mana Pak Haji? Yang mana? Yang mana Pak Hajinya? Haji ditunggu ya Pak Haji ya. Ayo dong. Hei. Asoy. Spesialasi. Ini pasukan dari mana? Pasukan dari mana? Yayasan. Kowe jaluk Asal, asal, Bang Faisal, Haji bangun. mati Asik. rasa. Endang Udah bawa sangu belum? Bawa sangu belum? aku tinundang katresnanku. Kowe jaluk lebih, mending aku sing ngalih. Ben wis mati rasa, endang ngomong. Aja pakai doli karo selendangmu. Asik, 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 Bang Faisal. Luntur tanpa warna bekas ning klambiku. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Ilang ra bakal balik ning tanganku. Ilang bareng rasa tresnoku. Lagi, yo. Luntur tanpa warna. Yang lainnya mana ini yang lainnya? Yang lainnya enggak ini. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Luntur ra bakal balik ning tanganku. Ilang bareng rasa tresnoku. Selendang biru gawe loro reseku. Ya. Nambah apa lagi, Bisa Mas? lagi, Mbak? lagi. Ora pecicilan, ora patut. Yo. CSA. Mas Fuad, nanti ditunggu berikutnya. Ayo sini Mas Fuad sekalian aja yuk. Bareng sini.
nglarani. Sakit mas, usahaku wis ra kurang-kurang, kematiku wis pol-polan. Sini Bunda cantik. Pas aku doan sepol ketemu kowe ning dalan. Konangan apa Mas Sutar? Kowe konangan Gendaan asik Mas ngomong jalomu piro tak turutane tak usahane. Aku ra masalah yen kon berjuang dhewe, sing penting kowe bahagia endine. Nanging opo walesanmu ning aku, kowe luwih milih dhek, kowe ninggal aku ninggal tato. Kurang opo lek ku mertahanke kowe malah ngeboti liyane. Abang Irwan CSR ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane. Aku ra masalah yen kon berjuang dhewe, sing penting kowe bahagia endine. Nanging opo walesanmu ning aku, kowe luwih milih dhek, kowe ninggal aku ninggal tato. Kurang opo lek ku bertahanke kowe malah ngebati liyane. Nanging opo walesanmu ning aku, kowe luwih milih dhek, kowe ninggal aku ninggal tato. Kurang opo lek ku mertahanke kowe malah ngeboti Itu lagi mau ke ATM ya, Mas Fuad ya? ATM. Ya. Mau ke ATM dulu? Oh ya. Alat tusuk manual ya, ATM. Tulung sawangan aku
nada. Hey. Sip. Oke. Oke, masih spesial buat bunda-bunda cantik. Mama Jun. Ayo. Hey. Mama Jun mau nyanyi. Ayo patungan. Ayo bunda. Tresnaku nomor siji, penak elingmu blenjani janji, kowe teko nglarani. Ayo bunda. Usahaku wis aku
joget.